tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Eh, sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin tenggonan pusaka ngamarta telu." Oh, Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelele wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku kira ngelele. Ngelele wae. Kok ngono ora ngelele. Kowe ngunekke Semar ben tenggonan dajak pangkat kok ora ngelele iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhekne ngarani wonge. Wah, kok sewer kudoro sabar. Iki lagi gayeng e, wah. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngaden, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane men ngadu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikiranku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulan. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngeten. Gamon. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngeten. Rasa to omongi. Gendak blegunduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Imang Agung, mugi ngayomono marang negara Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Darawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimak sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Niwang sukmana madin lho kana sasmintan ingsun jagat wasisan niku Bathara. Iya, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawaraka, Yayi Prabu Ngamarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula, Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah, Koko Prabu Indrawati. Kawula nok-nok nun inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto Indrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun kakang Yayi Werkudara. Yo, Yayi. Yen siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Sing gedhe pangapuramu paripaksa pun kakang ora bisa nampa sembahing Yayi Werkudara. Aja lara atimu Dimas. Sababe apa? Apa pancen aku nandang luput
apa panjeneng aku nandang kleru ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku rambut tompo Werkudara iya sak jagat iku wis padha priksa si adhi kuwi bocah ingkang kau bongol mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah klawan Nyai Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen si adhi ngaturake sembah kalawan pun kakang mongko sajeking urip si adhi kuwi ora tau ngaturake sembah kalawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun kakang nampa sembahing si adhi ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa. Apa ora jeneng ngilakake karo wong tuwa mula yen si adhi ngaturake sembah karo pun kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun kakang tampan ana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Oh ora gelem nampani sembah kadang taruna, monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin. Malah mbok perjeka. Wong tuwa sing ora gelem nampani sembah ing bocah enom. Pangestune tak ngeh dayane ana apa-apa. Pangestumu ora bakal dayane apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Eh lah dalah jagat iku Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen ora gelem nampa sembahe Werkudara, aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Jagat paisane ku Bathara wayah tur jagat. Yo. Yayi, ora ketang rada tida-tida penggalingipun kakang sembahe Werkudara ndak tampa. Pangestune pun kakang tampan ana. Weneh no kono, kapan-kapan tak jumpuhi. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe si adhi piye? Pangestuku ya ora bosok. Ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun kakang suwan ana negara Ngamarta yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara penggaling pun kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki matnabet ana penggaling Yai kadang ing Durawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai yen ora gojek lawan Dimas Werkudara rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun kakang tampan ana tak gegem dadiake jimat prayoga nunggono lenggah ning datur ya Pluje Ngamarta Werkudara ya kaya ora kurang kepenak Dimas Werkudara Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Durawati Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampan ana Janaka kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Mugi prayogakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kurang kepenak pangtaning pun kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana nek kula sedewa. Iki kula pundi nggo jimat? Niki kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Sestu andamel kagiat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanipun pepuyang menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih iki lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dhiang raket arata manik obro ing linangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak pun jen sinundul puyuh manahipun ing ngraka Ndorowati sasamunipun kula midhangat sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng raka Ndoroka sabab Yayi pangraosipun ing ngraka Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati mila mangsa kula menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Mrejing Ndorowati kaicano jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi
Ndorowati karang kuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro-loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba Barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yai, kula wonten timbalan ing ngadhawuh. Menapa Yai Prabu ingkang supe, menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa? Saengga mboten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten? Tigang dinten kepengker. Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau. Ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yai Prabu bilih. Ingkang raka Ndorowati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten resa paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menapa Yai supe? Yai malah samangke gandeng ing raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih Amba Barana dhateng raka Ndorowati. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene paduka Yai Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing raka Ndorowati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yai. Ing raka nedya ngangrungaken jangga. Ngelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Puntadewa saderengipun ingkang raya mbabaraken wigatosipun dene kula wonten hamboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang raya Ngamarta Koko Prabu. Yai, mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing raka Ndorowati. Tumunten kula ngawuningani wonten napa dene paduka Yai Prabu Hamba yang datang suwanipun ing raka Ndorowati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dateng raka Ndoroko kepareng kula cemadung dawuh Yayi. Koko Prabu, wonten dawuh. Marmanipun dinten sak mangke kula ngawontenaken masewaken pepanggihan kan para kadang. Estunipun namung badhe kula kanthi rembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu. Jer namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih, Yai, mugi keparing paring dawuh. Wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker. Ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan. Mboten kanthi kanyono-nyono Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta. Wonten kula piyambak mboten mangertos krana dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ing kemekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi keparang Amba Barana dhateng ing rayi Ngamarta Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nun sewu Yayi, menawi ingkang raka Ndorowati supados Amba Baraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening paduka Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kemarang paduka. Namung menawi paduka nyuwun periksa babakan werdining pasumpenan kala wau. Sepinten kalepatanipun ing raka Ndorowati menawi ingkang raka cubluk ing nalar cingkranging budi. Krana kula mboten mangertos menapa ta ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau, Yai Darmaji. Kresna hakangku. Perkudara piye? Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran. Sing dadi kusire Kresna kakangku. Monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa. Mulih ana peteng ing para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa. Kresna sing bakal ngudhari ruwet. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Ming perkara impen wae lak kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumenane mbarep kakangku. Werkudara, piye? Sing jeneng pujangganing Pandhawa upamapun ngakangi wujuding Brahmana
pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun ngakang kuwi mujudake swijining Nalindra. Pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasung menan ingkang sinandhangan dening Nyai Prabu Darma Kusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu? Upama kepengin nglejah marang pasung menan ingkang sinandhangan dening Nyai Prabu Darma Kusuma, apa ora luwe becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hamba barake apa to werdining pasung menan. Nanging kumrapun ngakang, pun ngakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindake Nyai Prabu Darma Kusuma sakadan. Dadi pun kakang ora duwe kewajiban nglejah lawan impen ingkang sinandhangan dening Nyai Prabu Darma Kusuma. Kresna hakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna Hakangku wis sawijining Nalindra ingkang limpating budi. Kresna Hakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumbenane barep Kakangku. Mula padhangno pikire barep Kakangku. Apa werdine impen sing sinandhang dening barep Kakangku? Yen Kresna Hakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa. Jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng. Kowe saguh ngudhari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa. Monggo penggali Kakang, barep Kakangku nedheng peteng krana menggali babagan impen. Yen nganti Kresna Kakangku ora iso madhangake penggali barep Kakangku, tegese dadal kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadal kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa. Ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna Kakangku. Ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna Kakangku. Yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake. Werkudara, piye? Sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadewasan. Mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna Kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, menungso sing nyalira dewa. Kuwi mung siji ya kuwi Kresna. Jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya mung Kresna Kakangku. Tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna Kakangku titis titising dewa. Monggo dewa pono ing paningal ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi. Kena ngopo mung perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake. Yen ngono ora tulus nggonmu dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamonge para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babagan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis ya sak gaduking pun ngakang ya Dimas ya kagih paringa dawuh. Yayi nuwun sewu menawi ngeroko kadawan sepados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau kula nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandheng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kaliyan Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae, kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung ditaswantah ing kedunungane lali salah apes lawan mati. Mula babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe mitang perkawis menika Yayi Darmaji. Ndadosaken kagiyat raos ing manah. Dening ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene sowanipun pono kawan. Sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat. Menika mboten pangling rak bagong. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kara. Lah kok ora kaya sabene Bagong. Genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen. Mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi, menika ingkang abdipun panakawan Bagong.
Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu Ponokawan Nunamit Pasang Kalimantabe Tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun iki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mengaten inggih kok malang kerik lali e inggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to iso yasa nyileh oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak e sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kusik kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirah niku cerdas iya iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit ning mboten apa-apa semah niat kula pancen sowan ngersanipun sinuwun Prabu Dharma Wangsa Dharma Kusuma Dharma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing dao lan sak piturute iya iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya iya tak tompo bekti aja dibasake bektos nun inggih pengestuku tampanono kula pundhes ora sak kula pundi ora sak dibasak nggih kula pundi engga jimat paripen dayana ana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya iya Bagong pengestuku tampanono nun inggih penak nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Batara inggih jagat Bagong Padharjo sak praptamu pengestunipun sinuwun Prabu Dewarawati wilujeng nering sambikala Prabu Sri Batara Kresna iya bukti kula konjuk sinuwun iya ya Bagong tak tampa pengestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya ya Bagong iya prayoga nunggon mulungguh sampun boten kirang sekeca wah sapa iki Gus sinung anu ndara werku dereng lali aku Bagong Padharjo saprabtamu ngajunipun ndara werku dera wilujeng bekti kula konjo nggih Den yo Bagong pengestuku tampanana nun inggih yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku oh nggih nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu monggeh ha sampean gedhe dhuwur kaya ngaten dirahe mesti gedhe dirahe mesti gedhe mbangane gulune iya prayoga nunggon mulunggu sampun boten kirang prayogi ndara Ponokawan Bagong Padharjo saprapatamu pengaitripun ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Bagong nggih Bagong Padharjo, Bagong Padharjo. Nggih, wilujeng ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya, iya. Pangestuku tampanana. Iya. Pangestuku tampanana, Bagong. Nun inggih. Prayogakna. Nun inggih. Sanget anggen kawis dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, marsih. Nggih. Selamat wae aku isih ajek dadi abdi ngamarta tasih syukur syukur nomormu ganti kok mboten kok tawar atau mlebu wah pripun kuwi lho sing nang nggon HP lho WA kuwi nek diwaca wah ora tau masuk gantos kertu yo yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antarane kowe karo aku. Nggih, nggih, pertipun prayogakaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot.
cahyanipun gemek cangkeme kekamban. Ah, cipok. Munake polah nang kok cangkeme kekamban. Prayogakaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug, kowe karo aku ki meng abdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Cuwung, Pa. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Ana kawan Bagong. Nun. Ana wigati apa-apa ana kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk, dungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sataken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho diutus. Hah. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos sing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katon Ndara Puntadewa. Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katon Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba sepodo-podo gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh mekaten semanten niku ugi semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya iya tak tampa. Nun nggih kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya iya Bagong tak tampa. Nun nggih kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya iya Bagong tak tampa. Kamtipnas. Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki kok entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng kula ditimbali bapak. Terus kula suwan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Mun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya ya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya ya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirake omongane bapak. Oh, lah ora ngerti kok ya. Wah, wis parah iki. Ngoten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun sembahur. Ora-ora. Eh, ngoten niku. Blegegek kugek sak dulita. Me. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowano pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen bangun pura Kencana. Bangun pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge wae Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane yo ki apa? Jebulno. Niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki.
aja salah tampa Bagong, aku bangun pura kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Pura kencana kuwi mung papan sanepa, pura kuwi papan, kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa emas. Siti emas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun pura kencana kuwi kepengin mbangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan peserawungan. Ngaten. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula suwun teng ngene sinuwun Prabu. Darma kusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon suwane sinuwun Prabu Darma kusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun mele wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene mergo bapakmu. Bisane mukti ya mergo bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Mongko Puntadewa sakandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa probeya? Mboten. Dhuwit? Iya, mboten. Panjenengan mboten preso nek sakniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup, cukup menderita. Iya, iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya, iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Nah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo promnop cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusu. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek armu niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabaya. Jamrut. Jamrut. Hergeni menika mboten. Nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang. Durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku kuwi. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang. Angka kalih payung moto. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga angka 3 inggih menika pustaka Jamil. Saipul Jam. Apa ta? Pustaka Jamus kelima sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus kelima sada ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapak nipun bangun pura kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas Gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung siadi. Apa dene kadangku lima cacahe ingkang dak suwun penemuning Siadi? Wenehna Semar kuwi gedhe.
di labu itu meraping Pendowo pelabuhane Semar yang diteraju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane wenehno tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pendowo kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pendowo kelangan Semar wah kaya ngopo lakune Pendowo betul leres niku nek dipikir Semar niku sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil ngomong Pendowo niku wis cilik-cilik sampean wis dadi cilik-cilik kula ngetutke nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampean do mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar ora tau protes ora tau pripun-pripun bapak ya nerima wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa wis sepuh omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes niku lho nrimane bapak iya ya Bagong menengo dhisik oh nggih Arjuna piye kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati mbok menawi pengendhanipun Kakang Mas Jodipati menika leres nah niku ya cocok Bagong dalem menengo dhisik wah cangkemmu iki kaya omong wae to ya nek kula sediwa kula ndereke mawon wae Prabu kula ndereke mawon leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara menawi ngantos koko Prabu menika awel maringaken pusaka ta tiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa Bagong nang wektu dina iki apa ing dadi aturing kadang-kadangku kabeh usarujuk mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta telu tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada mara boyongen marang Karang Kadempel jenenge ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel pono kawan Bagong yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun pono kawan Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radi aneh petangan kula lah kowe ngatasé Semar menika namung pono kawan kok duwe niat bakal mbangun pura kencana menika engko sepisan kula mboten badhe angias kula mboten badhe ngembe duwin kula mboten badhe angilani dhateng kamantranipun Kyai Semar namung sedaya ing badhe katindakan menika kapetango kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka tetiga menika lair batos kinarya salat sarana mbangun pura kencana nanging nurun sewu pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun kilir Semar yen to wis jeleh dadi wujuding ponokawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng pangwaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha tanpa beda kaya dene para Pandhawa mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggon deli menawi Prabu tasih nganggep ing neraka menika pengayomanipun para Pandhawa kula nuwun sewu lho kula ingkang gondeli pusaka tetiga menika Yayi Prabu Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna Bagong piye Barang sampean paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak Lho ora penak perkara apa Ora kepenak piye Pirangane ing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu paring palilah kula mboyong pusaka telu Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada Nuwun sewu Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar
duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampeyan le ngetung saka ngendi? Hah? Sampeyan le metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gento ora gento sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nene ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebedo atine Bagong, ayo ora masalah. Padahal nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngengu tinggi e. Ngawur wae. Pripun lha tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen. Biyen-biyen Semar niku duwe niat sing elek. Neng napa tau Semar duwe niat sing elek? Hm? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem ayem tentrem, rukun enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus yang dintoi apa ulo tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Mana? Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Kok wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Mana? Jadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar itu mindah elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan. Ateges. Ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Aten tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Saiki ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Eh, sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta telu. Oh, Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke nang Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Gene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan dajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng e, wah-wah-wah ora. Kowe arep ngejawab apa weh? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngaden, ngeter mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tua. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tua. Iso nyuwargake wong tua kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora arep bakal iso males kabecikane wong tua. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke.
Oke, sani karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikiranku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulat. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngeten. Gamon. Kula niki rasane dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mengke dak perkarane berat. Ngeten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula men ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus Setyaki, Setyaki siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas, sing sabar Kanjeng Ibu Kowe Prabu menika sembahan kula nek Kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono kula ora nrimake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung oke oke pancen tak jarak sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna sing tak lirik Sencaki padake opo Setyaki sabar sabar kajengipun kajengipun sinuwun lho aku ora ngopo-ngopo kaya ana sing jawe le Bagong sabar Bagong sabar sapa ya aku ora Ndara Janaka aku ya ora kowe sih mboten kowe senengane jualan jawe anggere kurang jualan jawe niati pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau-mau saiki-saiki, tahu-tahu, roti-roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen kowe nantang Kakang Prabu, mungsuhe dudu Kakang Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Kakang Prabu ning kowe ora iso ngalah Setyaki aja takut dosa bali mung kari jeneng muni yo iki serius iya iki iki tenan iya iki iki ora guyon lho nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan ora masalah ora masalah apa dianggap aku wedi karo sampean ngendi papane wong ngasut Saedan Dora-dora kudu rampun guyu. Niki lelucon kula niku dudu penonton. Dudu nggo pemain. Sama niku pemain e. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa gade. Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya, turawani aku. Metu njaba ah. Oke, oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh, boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo dengar ayo, takutke ora bakal mesti karo kowe bareng. Intrim madyaning pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan, kamurkaning kuwi ora Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoleng mangke kaya ana kaelokaning jagat. Mengker kuwi ora Bagong.
mijil saking pagedongan pusaka nang kitu Mbak Korowelang payung tunggu naga pustaka jamus klimo sada tut wuntat tindak iki ora bagong. Senjata cakra ingkang tan prabeda panggraitane kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung tunggul naga, tut wuntat tindak iki ora bagong mijil saking kancing glenge nata Darawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wau. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewe kramaniro kangku mitraning asta ngong kanggo mitraning asta aneng asta ngong Koko Prabu dumados sing daredah menika nggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokno ngisaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherek. Payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang dlancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra nalindra ingkang dibya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah sewantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang laku ning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara ngamarta. Terus pun kakang kudu piye? Tak dherake cedhak nyang Karang Kadempel. Mastuti apa kang dadi kersane iki ora Semar Badranaya? Raing. Ingkang rayi pun wragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono. Nekula Sedewa sira ingkang dak dawuh supaya maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuke Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa boro nggon kira mbudidaya ana ning saken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak dherekake barep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibo jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawula ana nang istaken dawuh permadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu Kanjeng Prabu ingkang putring pringgotanipun Gatotkaca cemadung dawuh wanter pengawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati miwah Rama Kyai Jodipati kula cemadung dawuh. Kula ingkang putring jangkar punika nuntur cemadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula cemadung dawuh. Siwa ireng Darawati aku nyadung dawuh, Bapak eneng wigati apa aku nyadung dawuh anak Montasena. Gatotkaca ntar Jantasena wonten timbalanmu. Wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Darawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggir? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta, ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging Bapak Anglayoni jujur lan usuli. Durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma, sawane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta telu cacahe. Mangka Werkudara Janaka nek Kros Dewa kabeh padha sarujuk, ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar. Ing ngatasi Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune? Tegese Semar
bakal ngungkuli marang panguasane wong atuwamu Pandhawa. Ih, mengaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong Seling Surup karo Setyaki yang nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Aja nganti karo ndek gawe ewang-ewang ana pamanmu garba ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan ponokawan Bagong. Dri, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangraeng para Pandhawa utamane wakmu ing Durawati. Nah yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Dri, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Bu. Dri. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Sik, sabar, Om. Ora sak penake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, nah sampeyan iku juragan kula e. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso bapak krungu saya nesu bapak sing mateni Bagong sapa Setyaki bapak terus cancut tali wondong golek teng garba ruci ketemu sampean arep sampean digdaya wani para bapak ha piye iki kok ora dadi piye wis geleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak pribon, monggo, ora masalah aku harus tak tonyo-tonyonan aku harus tak anteman-anteman, ora masalah aku harus tak ajar-ajaran, aku rapopo wis, loro kula lakonane mati nek perlu kula wujuti ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek Bagong membelani karo Bapak Semar merga Sinuwun Darawati menyenyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati suudon karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguasane para Pandhawa ora mungkin itu terjadi mboten bakal mungkin terjadi ning wasemono sampeyan loro ati merga Sinuwun Darawati tau unek-unekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong ah monggo aku ora masalah nameng tok poloe aku ora masalah wis lor cilik loro gedhe tekaning pati tak wujutane ora masalah wah wis Sencaki iki tenanan akhirnya naik gojek terus mablek waduh badukku metu gedhe ya semua wah lah kalau ini kewahana ini aku jelas kalah kono Senopati Darawati gak aku mau uang cepet kaya ngene neng nanti kono gawa gada besi kuning aku yang di gada ini jelas kalah upama didu jelas kan aku ajar yakin sumpah wes iki nek aku ora mule ning Karang Kajempel iso dadi banteng tenan nek kene koyo isih ngoyak ya Sencaki ya mungkin ini wis melayu yang ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah wis melayu mbok mandeg lek ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak monggo aku nek melayu ki sikilku gathok e pupuku ki gathok dadi pupuk perih iki nek aku ora melayu tenan
Wae Pak, kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Senjaki. Dul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyon neng dalan yem mok yem. Ngopo nangis Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong Wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies. Piyur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis ngopo? Are diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Ngopo? Lho kok ora basa? Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca, Kakang Turjo, Mak Sri Setyaki kekewangi Siwa Ndarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora. Enane? Ora. Terus kon ngapa e? Us. Anu kene napa? Bapak ngermangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Estu napa? Estu, estu napa? Tenan. Nek pancen tenan terus pripun? Maju meneh. Kon ngopo? Petuke Pak Sik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangi no, Sena. Us. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek mun arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku yang melayu wis gila ke pati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten? Yo. Apa? Usaka? Ora. Daya kasekten apa? Tinata mendadi menter? Ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipatri ora iso mati, kowe dikapak-kapake ora ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Hmm? Mancing ning awakmu. Mancing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Mriki? Ora. Napa mriki? Mriki ciut ning ngombo. Ketahe ciut ning nek wis kuwak jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, ge wis. Nek wis tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ra iso mati. Wah! Surah merata, jaya merata. Enteni kono Senjaki. Wes gawe yo. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjin ke awakmu. Nek kowe dikapak-kapak ki ora bakal ngrasak ki apa-apa. Wes ngono yo, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya mergo Antasena. Gong. Wis. Ngene? Wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora.
Elok tenan kok. Terus kekuatan kula? Kowe ngopo-ngopo iso? Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, ngono nek ngapusi? Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping telu engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Iya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya ming sementen iki. Are dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming megotok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes, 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 semuanya wes. Ah, wah, geleleng iki. Waduh. Wah, ya udah raketok tetepan ya. Wah, ya kiai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Es, wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wah, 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 edan. Wah, ora umum nek kae. Wae wae lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wes ah ndak dosa. Berapa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya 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 medun-medun landing-landing. Wah, geleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep apa memburi? Mengarep apa memburi kena? Wus. Wah, wah oh ya meng peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki meng lemah tok ning kok kaya oleh ambegan iki kaya ora sesek ya. Eh dantran Darata tenan iki ampun tenan iki. Lu aduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan. Wah, jan. Wah, wah, aduh sapi keng. Tak serondol e, mongko jebol e. Wis kaya mapiur nang sirah. Eh semen, ora apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambun. Jedul. Ya. Amo Suramrata, Jaya Merata, ayo. Resne wira. Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsu Bagong kewirangan dina iki we. Wuh-wuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe sing ora menang karo aku. Ayo. Ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu godha wesi kuning. Godha wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Senjaki. Senjaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Hm? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Senjaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Wes pokoknya ayo. Iki nameng nimbles. Sirahmu pecah dadi wolu Senjaki, wek. Awas!
bencana nih Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajati Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara? Kula aturi mas pausaken menika wonten nginggil menika kula sumangkaken nggih. Mabur lagi entas jadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo sambat to Culke. Bi Culke. Anak wani orang nglimpis kok mburi Culke. Dhuwure kaya ngene. Iso mabur, ora meng mabur. Delok ayo. Udus. Ketok kowe. Gatotkaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo sambat ta kowe. Eh mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil mara gage sawangen. Lho iki yo langsung ambles bumi jus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulina kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye yo? Endluk. Ayo kowe. Ayo metu regane atiku. Metu ya metu jandak dene kae. Weh, weh, ayo, ayo. Ayo. Sabado. Unter gulumu pedot. Modar kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab opo. Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pon mang tugel, wis. Ora masalah. Wis mang punter gulu kula, ilang ndase ora apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedot jangkamu, mampedot. Ih, mergani batimu, mas, bos rasa dadak, ngeman karo Bagong, mampateri. Mutar, batur kurang ajar, mati dari tangani Gatotkaca, Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandang? Mergo Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati mergo saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya keh semute to kene iki jane. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, alam dekno kaya ngono kok glelenge raja matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali woro rumangsane. Ayo sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk telu. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsa Bagong legane ngatiku ora bakal tak tinggal loncat. Thank you.
Wangsarejo. Hus. Antarjaka Wangsarejo. Iki kakangne Gatotkaca iki anak welku Dara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Hmm? Apa rumahmu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Hmm? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku mengko wae, Jo. Lus. Jajo-jajo ya wis men apa? Apa kuwi ndek kekuatan sawangen? Hmm? Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Drone ora percaya. Ndi mabur? Iki mau. Aku nek mabur atau suwe aja. Sedelo wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki dian. Ndi? Ya ora mandi kabeh ta iki? Oh, bajigur. Metu ra omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa Nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung diwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijuk siji. Kurang lebu meneh ne. Ayo mlebu nang. Wis rada sauntara kok ya mlebu nang kene ya. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pancane maye jeneng apa? Apa itu? Dimas Wonoseno, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paling dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding kusaka telu mau pancen saka dawing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek kakang iwangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sikur karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep jotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Iya ditantang adine ora wani. Iki luwe enom lho. Kuwi enom ya men, rasa cerewet. Mundur. Kudu mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong. Heeh. Ya nek pancen arep gendak sikur Bagong, mungsuhe dudu Bagong. Ning antose nomer Bagong entuk kewajiban kesuka bapak kon ngayomi Bagong. Tul. Engkari wani apa ora? Ha to, to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun kakang ngalah di Mas. Ora ngalah wedi. Ngalah ayo wedi wae pucet tak ketok ora ide pucet kok nek aku gelut karo wadiku nek ana sing mati salah siji nyawamu ijole kowe ya ora ngono iki kan masalahmu masalah keluarga aku kan wong liya aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelut Antasena karo Antarja nggih to sederek wah edan malah diumumke iki piye to nggih wani ora ora ngono malah jelas wis ngono gak minggat us iki karo kakangku kok ngono to iki kok tas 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 to wis ping pindho lho kowe ngeplak aku wong tuwa e nesu wae piye nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe wis ya ora wis tindak ya ya wis Dimas sing ngono aku manut karo Dimas Untosino ya malah kakang Garukaca kandhanono mengko aku kowe karo aku karo kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo, Don? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Hus.
aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Nggih, nggih pundi ngomongke? Do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blasrani woro Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Aku tak totok lambimu lho. Wis kowe bali.